Permadani Pati dinten menika ngawontenaken ambal warsa kaping 307 kanthi wangson manunggaling rasa kinarya lestarining budaya. Mugi-mugi kanthi ambal warsa menika Gusti tansah ngijabahi Permadani Pati Kuncara. Sugeng ambal warsa ingkang kaping 303 Permadani Kabupaten Pati. Mugi-mugi anggenipun makarya leladi dumateng masyarakat bebrayan Permadani sangsaya kuncara. Mugi-mugi wonten ing ambal warsa kaping 307 menika Permadani Pati ngambara wonten saindenging bawana. Permadani Kuncara, Permadani Kuncara, Permadani Kuncara. Wilujeng nuwun. Nggih, nderek bingah. Nggih Permadani Kabupaten Pati saged ngrembaka awit madegipun wiwit saking taun 828 menika nggih ngantos dumugi samangke dereng nate surut ing sangsaya dangu sangsaya ngrembaka. Mila sang menika monggo tansah budidaya Permadani Pati tetep kuncara, nggih kuncara. Nuwun. Sugeng ambal warsa dumateng Permadani Kabupaten Pati ingkang kaping 307. Mugi-mugi tambah sae, tambah rumaket lan sedaya ingkang dipun lampahi menika saged adamel saenipun para kadang utamanipun para kadang bergoto-bergoto ingkang sampun lan ugi mangke mugi-mugi langkung kathah tiyang ingkang saged nderekaken pawiyatan wonten ing Permadani Kabupaten Pati. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Wilujeng ambal warsa kaping 307 DBPD Permadani 26, 27, 29 dumuginipun 307 alhamdulillah sampun paripurna nggenya manunggalake nggenya kinarya bebudening budaya ingkang adiluhung puniki kanthi menika mugi rahayu rahayu rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ambal warsa Permadani Kabupaten Pati kaping 307. Mugi-mugi Permadani Kabupaten Pati kuncara. Sugeng ambal warsa DPD Permadani Pati kaping 307. Mugi-mugi Permadani Pati kuncara. Apa? Kuncara. Masa mau ngono tok? Tansah pinaringan sukses. Gak, sing pisanan mangan wis Mas. Terus sing iki dongane ae, dongane wong loro. Terus mandek dek. Wis Permadani Pati kuncara. Wis mek ngono tok berarti. Genan iki angene aneh. Ya wis ngene. Langsung. Kana. Ya. Ya, wale. Beneran. Yo. Mugi wonten dalah siji loro. Mugi ayo mugi Permadani Pati tansah sansaya kuncara. Enggak, Eli Permadani Pati ngono ya. Ya Permadani siji loro. Permadani Pati jabane Mas Cek. Permadani Pati kuncara.